Nek sandhanganmu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa Mbak Agem Semar ki blereng karo Brana Pijes? Ha, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Nah, ora gelem aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep wakil budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brana Pijes? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe ora ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ha ora ngerti to meneh. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen dhuwit ben dina ben bengi ping celingak-celingmu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brana Pijes karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya, mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Nek tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Pijes kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolok. Ayem matine. Ngono. Apa Mbak Agem urip nang alam padang ki sing utama ki ming bondo donya. Ya ngono wae. Sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Hah? Padahal ora kowe. Mekaten. Pangestu tampanono ya tetuka. Kula Pendhika Jimat, Eyang Bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Wah iya Antarja. Pangestu tampanono ya Naga Bagindo. Kula Pendhika Jimat paripin dayana ing kasantosan Eyang Bekti kula kunjuk. Oh iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestu tampanono ya Abimanyu. Kula Pendhika Jimat paripin dayana ing kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku katurake bektiku katun. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Bapak Tampanono. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Tak tingak-tingu iki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Awaturake basaku kok gede masuk kamu kok. Coba balen ana Gong. Wah, wedian. Kok iso gede, Gong? Mbah iki yaene gede dhewe, Truk. Mbah ora tak kapak-kapake lho. Ha iya. Kok iso gede dhewe aku iki gumun ya. Nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa pigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mrataku nang Karang Kadempel iki ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku duk nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung
diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang amung telung kedheping netra bebasane ora ketang amung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang berbegen marang kumandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para Sala Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketamong teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis, hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar prataku nang papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubrah-mubruh, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum paranpara ana ing Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Monggo saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa lah kok iki ra lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora penak to Semar. Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan negara Ngastina, apa kang dadi kekayaan bakal kasembatan. Nek perlu omah iki dimbrokke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembatan. Waton kowe gelem sowan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene ketok peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakal kelakon. Mula kang saka kowe Semar ayo to. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bawa Durna, sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang mboten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku ngosin bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngruda peksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak rubda paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujudi. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Mlebu omah kok cucul jare katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki to. Oh, mergo nek kebelet meng kari plotrok. Dengkulmu mlocot ora.
Saya terus menang saya terus tak mangsuli dirno. Oh iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggepe dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga. Nang Ngastina dhek iki wujude guru, gurune para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngormati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Lho, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ah, ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios, nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri Brana Picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat, nek gelem duwe Brana Picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis rasa aku kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem manyes. Arep 39 derajat. Ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. Asik kok. Asik kualik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Neng barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntuk-muntuk ning ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa Mbak Agem Semar ki blerek karo Brana Picis? Ha, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Nah, ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brana Picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe ora ngerti. Bungaing lair karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to ngene. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lair. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lair, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lair iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celingu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki ditku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brana Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rezekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolok. Ayem matine. Ngono. Apa Mbak Agem urip nang alam padang ki sing utama ki ming bondo donya. Ya ngono wae. Sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita kok idu ora. Hah? Padha ora kowe? Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa. Itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan.
Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit sapi lagi gesos ya. Patoton dasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangan iki karo Brono Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kan kene arep pamer Brono Picis boyong karo Semar, anake Ragil sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa karo mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni aku crita, tuna aku. Apik kuwi gayeng, dewae morat-marit tak sikat kabeh. Lah kok mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Ha keroyokan. Sampean iso nyenggol Semar, boyong Semar tak paksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Lah gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bagawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene pampane wong neter katiten. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis sijak kok metu njaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa dedet-dedet gong kantil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ngono. Kuwi ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, tutut yo. Lakon macan. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira delok polahe Bagong iso guyu dhewe dunake demit ya. Terus kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mer. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Meng Durna iki kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho. Ora wedi. Lah terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Iki ngapa iki doteng pendelik iki? Wah, setan iki ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Nek ketok aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, Mbok. Ora caturan. Ndara
batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Gong, Nun. kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Wah, krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatot pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe kowe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho? Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mau Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kulawa 100 ki rasa dadak nganggo Kakang Garwaca, rasa dadak nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya, Kang. Mbok. Kok mbok apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake Bapak Werku Durna bambung-bambungke. Oh, senengane ora kurang ajar karo kakangne kok Bambung Antasena. Sing berani koclok Antasena. Tendhangi raine ra. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula-kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit joge njaluk pamit Siwa Semar. Lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelar Irawang wah mula Panakawan padha ngembela sirahe gleleng pacake dilangap-langap ucapi kemewat kaya ngregem jimat kaya ninggal Resi Abang jebul didombani karo Antasena Pakde Surtayu pancen kepara nyata. Aku minangka dadi wakiling anak-anake kakene Semar sing kakene Semar ora kersa diboyong marang Negara Ngastina mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa aja jiat gedene gawe geger karang kadempel nek nganti wani gawe rusak kanan karang kadempel aja nglakon dosa. Antasena sing ora trima tantrimane Antasena aku yang saguh gawe srana mbubarake para sata Kurawa lho bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa apa abamu ora iso mboyong Semar wong boyo tak tekati mbesmi marang karang kadempel luwe-luwe karep mbesmi marang karang kadempel kawula karang kadempel sing ora ngerti kenthang iki muling lakon pojok plereting kahanan bakal kasempyoke ngaradan Pakde Surtayu kundulura yen aku ora gelem bali aja takon dosa aku yang balikake marang Pakde Surtayu pecah dadamu gletho siramu Pakde Surtayu ayo
sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kula Semantri ajeng kula ceblokke kabeh. Tok ceblokke maksude Kula dudutane saka njero bumi. iso wae. Saken apa? Iso. Ngamot ambekan. Wis, Pun. meneng wae yo. Nggih. Ngamot ambekan sing tenanan, ngamot ambekan kok omong. Wis meleko. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus? Men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. Oh, terus? Kowe ngopo-ngopo iso perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa, tamani godo ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane? Ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko ora bablas. Bablas sak nyawane. Ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek kaman ngapusi kula semenang. Tenanan. Oh, piye? Wah, gleleng iki. Ini ora tau brabrek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badralaya. Bapakmu kan rene. Tendangane ora. Pendhita macam apa kowe? Pendhita marmeksa karo Semar Badralaya. Ora usah nyumbahi karo wong tuaku. Satama Keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama Keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranmu. Saiki urung karuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep Pecah sirahmu. pangkal tayone negane atiku. Komeng tanganmu. Ayo, nya. Jan. Ora edan iki serius iki. Mudar kowe, mudar apa? Ya, leno pangedawak cacake Kalonjana. Nggo ngopo? Nggo makane kowe-kowe. Wah setan. Aja pamer. Ketiban tumbak. Endi tumbakmu? Urung dijupuke. Tiban tumbak jebol dadamu. Nganti iso gawe bledos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu. Nya. Udan meletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang ngene, Reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Hati-hati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena pegaman nyemelangi kok. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki ora. Asale canggel eleng kok ya. Terus barang nanti kok nek nganti ana apa-apa dipenake mah. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok gleleng kowe, Wer? Tumbak ditutukke cengel kok tang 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 tang. Cah ampo. Ora cah gumun. Butuh tela ora? Apa butuh tilang apa? Golekke. Kang, Kang. Wedian. Kang. Rasa wedi, aku kira apa-apa. Santai wae to. Tak golekke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok. Wah, bocah kok glelenge ra jamak-jamak.
Ana apa lho Kareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adhiku. Adi sampean Dimas Antasena. ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Nggih, Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. iso wae arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, mosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngamet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane, Mabura. carane Sikile gedruk lemah ping 3. niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandeg. Gleleng saiki. Wah, sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres Dasmu. Gleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman reng. Lha tuku gas nendi? Gas matamu kowe ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas. Mocar ya. Apa ini? Oh, kapokmu kapan? Semangkean. Ayo, Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anak Semar legane. Kon Iblis? Kon Iblis apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Tru? Oh, kowe iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki lene nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pedhiki tok wadahi iki piye? Ku nek panen nek jebol rak wis ra ono telane to. Kowe engko tak kei to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Kau gak kok, aja balekke kok. Wes kowe ora sampeyan melu. Santai wae to, kowe ora sampeyan melu. Pokoke butuhe kowe engko tak kae. Ora jeneng aku ora wani iki. Gong wae wae. Oh, wah kandhane kaya Dok gelut ning bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok menganimasi. Waduh, iki aku pendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balik iki, Gong. Balik iki ora semangkean ora. Ayo, patih sengkune ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para sata Kurawa. Wow, konangan gareng Timbres saka ndir kantor. Solare entek kok ya iki. Kae ora gelem banter ya. Wah, kabulatore reget iki ya. Suara-suarane mak blok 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 blok. Man. Piye? Diceblokke sak dodo, Man. Ceblokke karo sapa? Wah, sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mabur. Medeni, Mas. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki nek ngerti iso diceblok.
Anggere ana mak sendul kudu mencolot, nek ora mencolot bisa diceblok karo bae. Ngatur-atur wani atas ya tak junjung ya. Lho. Lho. Wah. Jangan Bagong keceran iki lho nyeblok ya. Ngene nancemke mempeng banget iki. Didudut kok angel. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tua to. Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Antel mencelak. Sembetengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh men katot-katoke sak. Demet. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balekke Gong, "Mah. Ukuran 3-4." Wah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng, ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kardinal kok mempenge ra jamak-jamak ora. Lho, keterangane katut sak katoke jero. Ha iya. Sengkone iki pate kok katoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu ae lho. Mosok nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Semengane werna-werna. Dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti sing kene ya nek mesti. Nek ya paling berpartisipasi meng aku lho. Ha iya ta, uga Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur ndara Garukaca nek wis rampung masalah ben nang kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi-ndi ora kok men tekan semene tok. Gitu isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kaburatore jeblok. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok pamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles ya wis metu kok, terus mbok ya wis. Ha iya. Kalau bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samarta ing Gati Sawika ing diri terus.
marikoten prayitna semuriris balik ditiyane gandayane trisanya purnama sasi matur nuwun nggih Den pun damel padham kanan karang kadempel Ndara Antasena kula tak nagih kesaguhan sampeyan aku mangkat karo adikku Wisanggeni kek ora usah kuwatir Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan aku bakal budal karo Abimanyu aja kuwatir Siwana Yantaka Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan aku bakal budal nadani jen sowan Womandura ngestu padha dawing Siwana Yantaka muga-muga sami lebda ing karya boten manggal setunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang ngabdipun Semar aku budal dina iki Siwana Yantaka aku mangkat dina iki Siwana Yantaka aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan Sungkara wayah pura jagat gawe kaget iki kaya ora pangling soane Atmat Jakundur Sila Geni Wisanggeni padha kanthi raja sapratamu kulup tansah pinanganing ngawidadan niring sambi kalawa prataku ana ing Dwarawati kemaring ngaturake sembah sumenging pangabektiku kunjuk ngersaning Prabu Dwaraka nyaya kulup ndatampa ora liwat pangesting wakmu ing Dwarawati tampan ana ndak gegem dadekake jimat anak lanang Antasena padha raja sak praptamu nggih pangestune Pakdi wilujeng sowanku Pakdi aku ngaturi sembah kunjuk ya Pakdi ya kula Antasena ndak tampa pangestune wong tuwa tampan ana ndak gegem dadekake jimat anggir Wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun nggih Paman Setyaki slamet tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya Paman kula tampi dawa sami-sami Anggir Antasena wilujeng rawuhipun Mak Cilik garba ruci slamet tekaku aku ngaturake sembahku katur ya Mak Cilik kula tampi dawa sami-sami Raden kekalih dipun sengejaken anggenipun lenggah siwa mati Udawa iya kaya ora kepenak praptaku wa Pakdi Pati Udawa iya kaya ora kepenak sowanku ning negara Dwarawati Pakdi Wisanggeni siwa Dwarawati ana dawuh sumengko pengawak Bodrandamar sasi gita anamung wigati sengkan soanmu ing datan pepoyan ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu ing Dwarawati setemene ngene wae sowan kursaning Prabu Dwarawati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya ing nalika semana aku budal saka ing Sula Geni sowan marang ngersaning Kakek Semar apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar sabab aku mituruti pralampitaning dewa lumantar pasumenan ing wis dak tampa mula ora aneh yen to dina samengko mbok bener mbok luput mbok cocok mbok ora yen to karang kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk kanugrahaning dewa
wondene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta munggahing para putra munggah meneh para pepunden Pandhawa ya mung nalika semana ngendikaning kakekne Semar nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Dwarawati ora ana pambiyantuning Wakmi Dwarawati tegese piye nggih merga syarat srana ngendikake dening kakekne Semar bakal kelakon penjangane gering Bayu Wahyu mapan ana ing Karang Kadempel lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka 3 1 Pustaka Jamus Lima Sada angka 2 Sekar Wijaya Kesuma angka 4 Pusaka Kyai Nenggala katelune kudu mapan ana negara utawa ing Karang Kadempel mula tumuli aku semago lawan kakekne Badranaya aku ingkang nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Ndrawati mula wae sowan kowe iki wale-wale apa tanana kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling Prabu Ndrawati dina samengko Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak suwun ndak boyo marang Karang Kadempel wae Ndrawati Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitir kang mitrane ngastoane ngasto jagat wasane ku Bathara Wayah para jagat bisa geni aku ngrumangsani Tanata Ndrawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya nanging mbok yo aja banget nggone ngasorake marang derajating Tanata Ndrawati ing atase pusaka ingkang winastan Sekar Wijaya Kesuma kuwi pusaka kadiwatan ora ana wong liya ingkang diwenangake ngasta kejaba mung Tanata Ndrawati lha kok dadi Kakang Semar mung kepengin gayuh kanugrahan wae lha kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kesuma lha gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena ya to yen pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi laduk wani kurang keduga yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang nggone purwa bakal maringake Sekar Wijaya Kesuma iki bakal akeh pitunganing nata ing Ndrawati mula sing gedhe pangapura ya wis anggeni yen sira swanana ing negara Ndrawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijaya Kesuma aku ora ngeparangake mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar matur ingkang terwaca marang Kakang Badranaya yen Sekar Wijaya Kesuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel wis anggeni Antasena ha Wadi lha kok dadi banjur sumalonong suwan menyaket kelawan Makmi Ndrawati Blokasuta blakotam terus terang sing rembugan pisan geni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena sirmu piye lha kok dadi kaya sugal ucapmu marang Makmi Ndrawati ming padhe gelem maringake Sekar Wijaya Kesuma apa ora lho yen aku gelem maringake Ndrawati tentrem yen aku ora gelem maringake Sekar Wijaya Kesuma apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndrawati Siwa Ndrawati Setyaki siramem nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki gajengipun bocah nom dumeh dugal kuwarisan dumeh dugal kuwarisan nom-noman ora nganggo pitung ora nganggo tata krama sakabinake dhewe nggih sampeyan nyumbari ajeng kawi geger negara Ndrawati nek ora krungu Senopati Ndrawati mboten napa-napa nek krungu Senopati Ndrawati niki dadi tanggung jawabe satru ngarep ruji ingkang paman pun Setyaki menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndrawati krana Kanjeng Prabu mboten maringaken Sekar Wijaya Kesuma ajangipun boten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndrawati metu njaba le tak jajale kaya apa kuwatene malih jenengan
jeneng bocah enom. Mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa. Tanpa digelar lan digulung Udawa. Lah kok dadi kaya ngono lho, Patih kok nganggo tata krama. Lho, untune malah gathuk barang. Patih kok untune kerot. Udawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatanan para kawula aja nganti kasempyok ing ngarep dan aku ing bakal misah ing padha gejegan kula semanggahaken Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garbaruci. Ngene iki. Yo. Hai. Setyaki. Gerang-gerang kok gelut kok kaya cah cilik menguleng-ulengan gelutnya ya jotosan. Nah padha-padha ampuhe ngene iki kok Dik. Mas Setyaki tak jotos ya ora apa-apa, aku dijotos Mas Setyaki ya ming kaya dicokot semut. Kula dipun jotos Anggirantasena namung kadosipun cocok kidung. Aku dijotos Mas Setyaki kaya ming didumuk. Kula dipun jotos Anggirantasena kaya dipijeti perawan. Aku dijotos majelis iki dipijeti rondo. Lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok iki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya didaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Jayakusuma. Antasena piye? Upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe kekir negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Nek nganti mengko bapakmu krungu malah ora karo-karuan to, mestine ngono. Sekar Jayakusuma manono. Tenane, Pak Dik. Iya tenan. Gawanan ning Karang Kadempel. Ning aku bakal marep ning Karang Kadempel uga. Mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya. Aku ora nrimake lho Antasena, ora ming Pak Dik. Aku ya ora nrimake. Mula tampanono. Mangkato ning Karang Kadempel ya matur nuwun bisa nggri endi mengko wis nggri bakal sumusul marang kowe Ger ya. Setyaki wonten ing barat. Setemene sadurunge wis anggene lan Antasena ki mau sowan. Siadi ndak kanthi prapteng Datulaya, saya temung bakal tak kanthi wirembugan berbagan perkawis menapa. Pasumenan ingkang ndak lakoni ingkang ana gandeng celenge kelawan Kakang Semar Badranaya. Lah kok jebul ingkang pinaringan sasmita dening para dewa ora ming pun Kakang Dewi nanging klebu anak-anak Pandhawa uga pinaringan sasmitan dening para Jawata mboten. Setyaki wonten timbalan tunggun negara. Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Aku tak nglapat lakune anakku lanang sakarone kuwatir ing atiku ya sing tak kandhake ngarep. Jiwa muda kladok wani kurang geduga. Mbok menawa Sekar Jayakusuma dienggo bab sing ora prayoga
Aja nganti aku ing kapitunan. Lah ngatur sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Titip negara Setyaki niki ngestaken dawuh Prabu. Dene putra Paduka pareng sowan wonten negari Ngamarta. Abimanyu wonten timbalan Ngadawuwa. Gatotkaca wonten timbalan Prabu. Muradiyake matur nggir yen to pancen darbe karep sarta sedya matur marang Waku Darma Kusuma ing Ngamarta. Wale-wale menapa Prabu? Suwan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening Siwa Badranaya. Inggih, Siwa Nayantaka ingkang wigatos Siwa semanggenipun badhe kepengin nanggayu kanugrahan nanging kedah wonten syarat serananipun. Mboten sanes kejawi namung kempalipun pusaka tetiga Sekar Wijaya Kesuma, pustaka Jamus Miang Jimat Limasada, sartanipun Kyai Nenggala. Mongko sakmangke Abimanyu pinitados dening Siwa Badranaya supados munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Prabu ingkang wigatos badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Limasada. Mugi keparenga sakmangke badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel wa Prabu Darma Kusuma. Mangkah anggra sesumbar lindho pami gonceng kumaludhok guntur ketop lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok sangking wiyadi.